Jumat esok, anggota panitia khusus Pansus DPRD Brebes ngadaaken pertemuan ngebahas raperda kang pirang-pirang waktu wingi diajuaken ning Bupati Brebes Idza Priyanti. Sing rapat kang diadaaken, Ketua Pansus RT RW DPRD Brebes Nasikun ngomong, lamun rapat pansus kang diadaaken yaiku rapat terakhir. Sedurunge engkoe disahaken dadi peraturan daerah paling lambat wulan Desember mengarep. Pansus duwe pendapat lamun pihake beli pengen ngehambat investor kang pengen berinvestasi ning Kabupaten Brebes. Pansus gen ngingetaken ning Pemkab Brebes kanggo beli lamban lan berbelit ning nangani proses perizinan. Pemkab dijaluk engkoe bisa ngupai layanan kang apik beli berbenturan karo aturan kang berlaku. Trihandoko, RCTV Brebes.